badak bundas. Nan tak lakoni. Piye munggah gunung aku melarat. Sing pisanan sukses. Sing kedua kok sing tiba kok ndasku sik. Wah, wis ngrekoso tenan iki, Kang. Piye wis? Ndara Werkudara ketok ya wis kentekan akal. Wis ora ngoyak aku nang nganti aku engko ngetok percungul. Konangan Ndara Janaka Bagong ije urip sipat jemparing ratas gulumu. Modar. Piye to iki nasibku iki? Wah, jan. Aduh. Wes monggo aku ndeleke lawuh nang omah. Wis genah dipangan murtiyem. Kae doko banget. Oh, tantu kok kaya ayam goreng kok ngerti ping kari sikil siji. Mangane jan wah luar biasa. Wis entang-entang mandang ora tenan aku. Wis tinimbangane urip ketoyong-toyong. Mati ah. Golek dalaning pati aku. Golek dalaning pati. Dewa. Dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata. Kula ingkang abdi Tapon Bagong badhe pados mergi ning Pejah. Kula arep golek dalaning pati. Pun boten wonten gunanipun kula urip ana ing alam padang, Dewa. Sampeyan krungu mboten, Dewa? Budhek kabeh. Mangkel tenan aku. Ngarep kae kaya ana sumur. Nyemplung sumur kowe. Anggere nyemplung dase sike nang ngisor kena watu padas mati sek wis. Wis men lah. Amane aku mulih dadekke tumbane negara Ngamarta. Tak ikhlasake nyawaku wis men. Weh, Bagong. Wah, ada kaitan lah. Dolut. Wah, lah cekiter. Nangka bosok dikopiok kari betone. Aduh Bagong, lah kok dadi kita nekat kaya ngono ki piye? Nyemplung sumur. Mongko sumur tuwa kaya ngene iki. Ngisore mesti ora ana banyune, mesti ming padas suri. Waduh, kita tekan ning pati iki kok nganti kawanguran Sang Hyang Jagat Girinata. Sinengguh Bathara ora iso menggak marang kekarepane Bagong. Aku nampa duka. Wah, lah Bagong lah kok dadi nekat kowe. Apa ta iki rame banget iki? Lho. Kita ki nyemplung sumur kae isih urip. Ameng sadengkol e. Meng keletan bes iki apa? Jebul rung dikedhok. Lah kok kita iso nyemplung? Aku njero. Wah, trembelane iki weh lah Dewa Trondolo. Hus. Dunake trembelane kok nguneke Dewa Trondolo kita ki aja mati, Heeh. Mergo lagi golek. Aja sembrana. Kita ulun jarwani ya. Pancen iki dadi lelakon kita. Oh, mengkaten. Iya. Kita ki titahing Jawata, mula sing gawe kodrat lelakuning titah kuwi ulun. Oh, nggih. Berarti kita kudu manut. Kita sapa? Lho. Ulun mau nyebut kula sinten? Kita. Ulun, ulun. Ah, berarti kula niki kita, sampeyan niku ulun. Kita ki sebutane kanggo titah. Yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampean. Tegese piye? Nek kula nyebut sampean berarti kita pukulun. Ora, iku sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula, saged sampean, ulun niku ya iso sampean, iso kula. Ah, ngono kuwi bener, ah nggih. Terus kersane kita Bathara pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun pukulun. Ampun pukulun, kula pecahe kapan-kapan. Hus. Malah dipecah. Ngene ya, Bagong. Iki mau lho ditimbali Sang Hyang Jagat Girinata. Yang Sang Jagat Giri Pratika. Nggih, kersane
Ulun didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula seneng golek dalan ring road. Aya ora. Dewa tahu aja. Wala turun dulu. Setan tenan kowe ra. Nggih, keparengipun. Merga iki bakal dadi kamukten kita. Wow. Kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ha iya. Terus rananipun menapa Bu Kulun? Kita bakal urun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Pusanganipun wujudipun jenenge apa? Ingkang winastan kalung robyong kencana. Kalung robyong kencana. Iya. Wujudnya kaya ngene iki. Kalung po genter. Kalung cekuk truna goblok ora. Bu kula ampun emosi to Bu kula. Nek omongan kali kula niku kudune pancen kaya ngaten niku Bu. Nggih, Bu kula tampi terus kula kadhawan punapi kita mlaku wong ngidul bener. Oh nggih, kenapa tekan dalan gedhe? Menggok kita terus nokol petukno modar kowe. Bu kula ampun emosi. Ngidul niku dalan gedhe Bu kula. Maksudku aja nganti kok tok ae mbakne kaya neng kene. Ngidul terus kae lho. Ngidul lurus. Nggih. Mengko kita bakal ketemu suwijining ratu. Oh, enten wong main. Ora. Tegese kita bakal ketemu Nalendra. Oh, mekaten. Nalendra ku jejuluke Prabu Kalasreng. Kuwi sing Nyidrawara Drupadi. Ah, ratu mau patenana. Ah terus pusakane kalung robyong kuwi digdaya. Kowe bakal digdaya kliwat ukur limpat ing Saniskara. Bebasan Guru kencing berdiri. Bebasan tinata mendat jinara menter. Nggih, ngestaken dawuh nek wis tak pateni, sandangane Nalendra mau nggonen agemen terus kowe dadi ratu. Niki omong kosong napa serius? Dewa iki ora tau omong kosong. Mesti nyata. Siap. Sendika. Wah, gleleng iki. Dadi ratu mulih nemoni Murtiyem. Bojoku mesti pangling. Mase kok saniki sandangane kaya ngono, Mase. Sampluk cangkeme dies. Arep bojone kok kaya ngono. Pukulan. Kula nyuwun pamit kula majeng mlaku ngidul mrika. Nek ketemu karo ratu jenenge Prabu sinten? Lah, modal ora. Dicatet mula dicatet aja sembrono. Kalasreng. Serem apa sereng? Sereng. Wujude buta. Patenana. Sendika ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit Bu Kulun. Titaki aja nganti disiki dewa. Kualat. Ulun sik sing munggah ning kayangan kita mlaku sing keri. Nek kowe ninggal ulun tegese kowe ora ngurmati lan jeneng ulun. Oh nggih. Monggo Bu Kulun kula aturi tindak. Ulun kondur makayangan. Nggih, ngatos-atos Bu Kulun. Salam kagem Bathara Guru nggih. Wus. Kita iki ditakok salam. Salam kangen. Kula kali Bathara Guru niku suwe ra ketemu. Kula tak ana minggu rak sok mriko. Om dengkul matos. Werna-werna ora. Om. Wis ulun kondur makayangan nggih. Ngatos-atos Bu Kulun. Apa iki takon karo aku? Pukulun Bathara Antarada. Lho. Bathara Antarada yudu kaya ngono. Aku ora mung nyilih jenenge Bagong. Kowe sapa? Aku Prabu Kalasreng. Sapa? Prabu Kalasreng. Prabu Kalasreng. Iya, candak dening aku, Mas. Bareng ngerti jenengku. Lah kok dadi kowe ngadeg malang kerik ning ngarepku. Kowe sing nyolong Dewi Wara Drupadi ha. Saka kedaton Ngamarta nganti meh ngembet nyawane Bagong. Mula kowe utang nyawa karo Bagong. Lho. Apa kowe wani karo aku jaluk Wara Drupadi? Ayo tugelen jangganing Prabu Kalasreng. Tebak jajamu sirna Margalayu. Ampuh tenane asem. Bathara Antarada ya ora ngapusi. Wah, antem dadane diek langsung klekar. Mongko semono gedene. Wah, sayang Petruk ora weruh. Ora ana seksi. Bareng ya ora ana sing tak umuke.
Wah, rugi iki. Kudune Gareng Petro weruh men do gila karo aku terus gleleng nang kampung. Trio rene, malah tak gajo ndasmu. Tanggone sandangane buta iki. Negara Girika Dasar ratune wis tekaning pati. Ndarawara Drupadi mapan Ndara Girika Dasar. Nganggo sandangan buta jujuk Girika Dasar. Dewi Wara Drupadi tak gawane kondur ning negara Ngamarta legane ngati. Iki sing nganggo sandanganing Prabu Kalaseren. Mula aku kudu tekan negara Girika Dasar. Tak umumke nang setiap pos ronde. Nang pojok-pojok desa. Raja baru, raja bolang-baling. Raja bolang-baling. Iki jejuluk Prabu Kalaseren. Ya jejuluk Prabu Patokol Baworsari. Ingat, jangan kuwalik. Prabu Patokol. Aja nganti salah sebut Prabu Pakon Patokol Baworsari. Wong Girika Dasar iki Ratu Anyar legane atiku.